ini mesti sambilnya harus nendang-nendangnya kalau tidak berkaya tak sendiri salah sisi karena wongnya saya kandungi. Aduh, lucu bilang Bu Dina gelungannya Bu Kati mau copot di sana. Nyari Bu Kati anu Bu Dina. Yuk. Ada Bu Dina. Bu Dina gelungannya Bu Kati mau copot. Heeh, lek kono iki arek Bu Bali. Selendang kuwi saiki nggonen kanggo nutupi awakmu supaya kowe bisa mentas saka sendang kuwi. Matur nuwun sampe arep nulungi aku. Aku wis duweni sumpah. Sopo wae pawongan sing bisa nulungi aku mentas pokene. Yen wedok bakal tak dadekke dulur. Yen lanang bakal tak dadekke bojo. Saiki aku pasrah karo sampean sopo karo. Thank you.
1, 2, 3.